utek ngomong kene iki ya karo mikir padake terus ke bar rimbukan kilang ngarep apa iki wah ternyata dijaluk nes dite ah iya iki mulai digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani ben mengko ana terusane konjur padake ora kok ganggung lha nek ngono kowe wani karo Durna sing tak wedeni apamu Bagong gandeng aku tak gombong kok wis ceng-cengan mulai iki ayo padha didadekake ayo metu Jawa ora bakal wedi ayo wah ana tetembungan jagung bakarane endi lho kok endi ana Pak sak ngerti ku meng sate kambing wah wis cilaka tenan kok cilaka piye Durna wani ayo tandangi kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane saya tak takon karo Ndara Wisanggeni kowe arep takon apa Bagong sampean mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to mbantu karo bapakmu ora mbelani ha saiki nek pancen bantu niku sampean kudu sago ngundurke Kurawa kosek aku mbantu le bangun lho ora ana mbantu perkara liyane biar ora nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu nek perkara liyane kon mundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara pepundhenku Kurawa ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok lukisane meng modal lambe ya majurane kaya inspektur rasane Ndara Antasena apa Kong sampean bantu kare Semar to bantu mesti nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke aku yo ming bantu ling bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut aku sirku ndelok jagat iki supaya tentrem ayem ora ana regejegan terus fungsine kula nantang Durna niku mau lho sing nantang sapa kula kok sing temandang aku nek wani nantang wani nandangi ya iya ora masalah oke kita wis do pidak jempol iki kita Ndara Gatot Kaca nggih sampean nate kemutan mboten perkara apa mbiyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka iya niku asline sing ngetutke meng kula Petruk ora wani tekan kawah Gareng ora wani tekan kawah napa meneh Semar nek kena panas leleh sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatot Kaca jedul saka kawah niku meng kula apa mbiyen aku akon nggih mboten ora kewajibanmu to nggih terus kula tak takon kewajiban sampean napa aku dadi satriyaning praja satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Kamarta Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi Ngamarta Karang Kadempel ajeng diserang para Kurawa sampean pripun sebagai satriya mestine aku ngayomi mestine kudu ngoten ya Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina ya dadi kewajibane sapa sing ning Karang Kadempel sapa kula kali bapak kali Petruk kali Gareng terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca apa rampung perkara negara aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung wawahi perkara Karang Kadempel sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe diwar dongaku kabul ndonga apa ya Truk asem e Ndara Antarja nggih sampean nggih mboten purung nabi kula ora terus terang bae ora wah iki kok bloko banget iki iya Bagong awakku kesel tenan Bagong nggih Pak Ndara Abimanyu sayangku cintaku Ndara Abimanyu apa Bagong sampean tresno kali kula to tresno mbok kula dibantu bantu apa sak gedhagan iki aku mengiso mbantu 150 bab
Kok tekan dhuwit ta iki? Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani nek aku mbelani mesti aku dijothak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dhewe kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing bantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus aku njaluk pamit ya, Pak. Arep nendi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe, wak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. Kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong sero lara Pak. Mun jawab ya, Pak. Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Anjuk bathine apa? Mati wis ra iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Yo sing ati-ati. Petro, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Tru. Ya mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Rek, apa? Nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa ta ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kae, Pak. Nyun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajingga. Blogegku sadulita lip. Mal. Ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta lah kok ting gruduk tak kira kawula karang kadempel tole ndara ndaramu lancur-lancur Pandhawa padha rawuh tekan kene Nalagareng. Waduh ndara wis anggeni ndara Antasena ndara Abimanyu ndara Karukaca ndara Antarja padha rawuh mrene. Wah Gong lho iki lho rasa tresnani ndara-ndara karo bapak ndara wis anggeni ndara Antarja ndara Karukaca ndara Abimanyu ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep Dewi ya, Tru. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae wedi kabeh karo ngarep kowe nggih. Kakang Antasena, Kakang Karukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo grutu krana nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkulmu atos kowe ora. Ku krungu, Gong. Ah krungu ora apa-apa. Wilujeng Den Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya, Wa. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nalagareng slamet. Mangidunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, Dekle. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Yo.
tak tampa ring garing padha slamet pangestunipun Ndara Gatotkaca nula garing padha slamet pangestunipun Ndara Abimanyu wilujeng nula garing padha slamet padha kok plada padha slamet pangestunipun wilujeng bekti kula konjo ya tak tampa Ndara Wisanggeni bekti kula nggih Den Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Petruk nggih Ndara Antasena ya terus tak tampa pangestuku Tampanana nggih Ndara Gatotkaca ya Petruk pangestuku Tampanana nggih Ndara Abimanyu iya Petruk pangestuku Tampanana Ndara Antarja ya Petruk pangestuku Tampanana gendi kowe Gong Ndara kula idem lho kok ming idem kakean cangkem terus eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e hawe iki rumatamu swara kok dieman-eman Ndara Wisanggeni Ndara Antarja Ndara Gatotkaca Ndara Antasena Ndara Abimanyu bekti kula kanca nggih Den nggih kula tampa wis ngawur pripun enten napa diutus Kang Rama napa enten wigati Siwa Semar aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni wa sampeyan ngimpi napa lho sampeyan ngimpi napa Ndra sampeyan ngimpi napa Ndra dek kapan Den ngimpi mengko gek bareng kalih kula kowe ngimpi apa isin ae Ndra ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki ora usah sok modho-modho ora ngimpi kok ora Kakang Semar mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena Kakang Gatotkaca Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu prapta ning Karangkadempel sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni wa ha nggih sampeyan iku ngimpi napa wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar dadi kasunyatan ora kanthi kanyono-nyono Siwanayantaka lenggah ana ing pendhapa padukuhan nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan wa piye kowe Semar mangku Dek Wulan us Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono apa piye maksude mangku sanggiwang rembulan wah krunguku kok mangku Dek Wulan yang kowe wah langsung pemburu aku iya yang rembulan kok Dek Wulan ora mongko bareng tak caketi para putra kena dayaning sanggiwang rembulan wekasan salirane Kakang Antasena Kakang Gatotkaca Kakang Antarja Kakang Abimanyu melu mawa cahya Siwa iki werdine apa mula banjur tumuli aku sowan ora ing Randu Kumbala nglumpuke kadang-kadangku pring gondani jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwanayantaka lan apa ta wigatine yen to pancen Siwanayantaka kuwi duwe gegayuhan yen to pancen Siwanayantaka kuwi duwe kekarepan anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara mesti aku bakal sak biantu karo Siwanayantaka wa lah pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki Petruk lah nggih monggo aku lagi rasan-rasan lah kok dadi wis padha priksa lho Siwanayantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwanayantaka bakal duwe karep kula niku rak mung kepengin bangun desa kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa kok rada abot monggo anak-anak kula kongkon do ora sagu lho nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon mboten purun anak model apa kuwi aku tak takon ing ngatasé dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi lah nek cara aku rasa anak-anak wae pateni wae ngopo waduh modar iki terus wong aku ya urung muni ora sagu kok Pak Ming aku ngandhake nek sikil kuwi barasa murat nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe Bapak arep kongkon aku nanti Pak sendika dawuh Pak lho ming aku sing sendika ta Pak ora oh asem e ora kompak Semar karo aku kok plotroke kathoke aja Gong ora kompak karo bapak arep diplotroke kathoke taboki bokonge mangkel aku ceplek-ceplek ngono kae ora ngajar mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti mengko aja anak-anakmu nyeng budal golek syarat
aku ingin golek syarate supaya kaleksanan pambangunaning desa Siwanayantaka. Lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka James Lima Sada, telu Pusaka Mandura, loro cacahe Kyai Nenggala, Kyai Arugara. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidum, rasa kuwatir. Aku karo kowe ning Darawati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa wah aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi. Lah Witena, mungsuhmu nek wani karo wong Darawati aman Setyaki lho. Aku ki ra wedi rumak cilik. Aku ki ra wedi, aku ora sapa-sapa ki ra wedi yo. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungana, Tru. Tru, rungake. Wah, metrentreng juan ora. Piye, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki wedine karo Suwanto. Gamanmu ya apa? Weh, untuk wis ra ana kabeh. Takmut. Mesti risi. Heeh. Kuwi mengko didum. Lah terus sing ning Ngamarta kuwi dipasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para wong Den Pandhawa. Sapa? Kakang Garca karo Abimanyu. Oh, Kakang Garca karo Kakang Abimanyu. Oh, iki rak anak emas. Nganggone suwang negara Ngamarta. Ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh lah cocok. Lah terus sing ning Mandura Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Ning awake rada meriang e. Gong, ming ning Mandura kok. Weh, Mandura iki gawat e. Baladewa e, Tru. Nek nganti kok sowan mrono ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ra mrek. Nenggala disine dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae kono sing melu. Aku lusi asikil kuasa murat kok. Gareng wae. Lho iki tangane cikle miprate kira sikile becik kon tekan Mandraya manarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih Den, kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe wani nggih Den nggih. Ya saura-urane ana kanca, mongko kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong. Waduh. Wis ngrekoso iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong. Kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ah iya. Wis rasa disilaki kudu saguh. Lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara. Rikat lampahing rata tanpa ndara. Pateng sukuning argeram kang tumingal. Ram kang lumingal dendeng saingga praja. Praptaning Begawan Durna tuwin patih Harya Senguni dumrajak tanpa laraban.
kaget. Lah kok Karang Kadempel dayoe ndlidir kaya ngene. Nala Gareng dalem, Pak. Sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuhan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa Truk? Aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuhan, Gong, kasepuhan. Mayit. Lho. Mayit dengkulmu. Begawan Durna. Patih sengkune mau ketoke melu mlebu bareng weruh. Anak-anak Pandhawa komplit nang kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong ki nang ngres tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik, Truk. Wis ben dibagekke karo bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Penemban wilujeng. Gandhok Pleguduk Suwaru Gembol Sumorante. Ya Semar, slamet tek aku. Pangestuku Tampanono ya Semar. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanono. Nun inggih, sanget anggen kawula muni dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya Petruk tak tampa pangestuku Tampanono ya Petruk. Nggih, wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku Tampanono ya Bagong. Ngene nggih, sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Ngapunten lho ming nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuhe Yang. Loh, iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku Tampanono. Eyang Penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti pangestuku Tampanono ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, Radyora Permana mlebu ning padukuhan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku Tampanono, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Loh, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku Tampanono. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar kepara nyata. Pangestuku Tampanono Irawan. Inggih, Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih, bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku Tampanono. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti ae lamur ta, Truk. Oh iya, mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodho kae apa. Dinahi rantai. Engko nek ora permana sapa-sapa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Prantaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para Panakawan. Dene ndungap engko loro, prantaku iki ora saka karepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena. Pancen kepara nyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku yen to 7 dina ing kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana sinuwun monggo kula aturi ngasta rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina menika dados sarana tentrem ayem rukun lan saya nginggahaken derajat pangantipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina tumuli dawuh karo aku supaya sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang negara Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana apa yang mbok caosake marang Ratu Ngastina merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ning pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina
Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh, ayo mangkat. Nek yen kowe ora saguh, sebabe apa? Mara gage kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak? Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono, ngono. Alasane apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak ya amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Gak omong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Lho. Ha iki ana nom-noman pendhawa iki nggo ngapa? Teng pendanang iki. Gus. Iki kok karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Namung kon Jatasi Durna sago nggih, Den? Hah? Sing tetek ta. Rasa ora ndirasa kepenak. Sago ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena iki sapa sing salah tur ngeyel, wajibe dijotosi. Kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Ngastina apa ora? Nek gelem ayo tak boyong. Nek ora sebabe apa? Mung kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur nino. Sang arep kok ora ngapa-ngapa diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut iki piye iki? Kok ya iya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nah aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki, mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkahing Wang Mahanasa. Mongko syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembatan. Semar, pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngesanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun, kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup menawa wis rampung kowe njaluk bayar pira? Nggon ngomong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli dhuwit pira kaya omong. Aja meng yutan yen perlu miliar. Aja meng miliar yen perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa dhuwit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan. Manganmu sebentino ora ming sego jagung ning beras raja lele, nek kurang enak ya raja kutuk. Kuwi kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh Paton. Kowe gelem tedak ana negara Ngastina, kowe gelem sowan ana Ngastina. Nanging nek ora gelem sowan ana negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku ruda peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Begawan Durna. Lah kok aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbak nek aku wis ana anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka.
ngedel ora. Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng ya, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pas rai. Wis tak semprot. Mendandurna. Loh, iki Bakong. Arep ngopo kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng mangkai pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajan wae dikai dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nek perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten wae piye? Heeh. Nek bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Monggo syaraté angel, syaraté kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Pak totok ndasmu lho kowe. Lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana ngurine Durna e. Nun ngapunten niki lagi serius sampun dikistro omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sakecap karo sampean niku merga kula wani penembar. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergane kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampean. Nganti sampean iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah, apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong ora. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilang arep ngopo iki? Wah, tenan dijaluk nes dite. Ha iya. Iku mulo digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak bengok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa. Ora bakal wedi arek. Ayo. Wah. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana, Pak. Sak ngertiku meng sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong?
Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Bantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampean kudu sago ngundurke Kurawa. Kusik. Aku mbantu le bangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Biar ora. Nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu, nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara karo pepundhenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya majuran kaya inspektur rasane. Ndarantasena apa, Kong? Sampeyan bantu kali Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku ya mung bantu ling bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku? Nek wani nantang wani nandangi. Ya, ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatot Kaca? Nggih. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka? Iya. Niku asline sing ngentutke meng kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar? Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatot Kaca jedul saka kawah niku mung kula. Apa mbiyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel ajeng diserang para Kurawa. Sampeyan pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Ya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Ya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali Bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung bawahi perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa ya, Truk? Asem e. Ndara Antarja? Nggih. Sampeyan nggih mboten purun nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget to iki. Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Bapak. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso mbantu 150, Bag. Kok tekan dhuwit to iki? Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu, Bagong, aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijothak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dhewe kaya ngono ya iki. Bengi iki ora ana sing mbantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus aku njaluk pamit ya, Pak. Arep nendi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe. Wak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong sero lara Pak. Mun jawab ya, Pak. Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Anjuk batine apa? Mati wis ra iso urip meneh kok. Ya Pak, nyuwun pamit yo. Yo sing ati-ati. Petruk, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males, Gong. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Truk. Ya mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak.
nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, Apa? nek aku mati aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kae, Pak. Nyuwun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajingga. Ingkang sagung ngendarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marahi bubarke pitik. Truk, mbok orangane to, Truk. Aku bantunen. Gong, ngapa kowe ngejak omong aku? Kowe ora sayang karo aku abdimu ora tok belani kowe. rasa kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan, Asli? asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang, iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang. Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya ya, inggih Kakang Mas. Asem do bebeda aku. Tak plotroke kathokku aja. Undur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono gunag aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem testo Den. Iya tenan. Wah, asem iki. Iki mbantu ora? Ah mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih kowe waduh. Kok tak pecah ndasmu lho kowe. Kok dugang barang gemes aku. Angseng tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak gak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu njero. Ya ayo nek ngono metu njaba. Karo aku, oh bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah tak cocoki ndase Bagong omongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes, aku sengit karo kowe kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kowe sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ana wis sengit tau. Nggih, Jan nggih? Iya. Kamu tuh gak? Yo. Ndara Abimanyu? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Garukaca? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya.
isih tengok nang kene, Gong. Hah? Ndoro-ndoro wis do metu kok kowe tengok nang kene. Aku sing ndek kewajibane, Reng. Kewajiban apa? Iki kewajiban mikir engko bar perang adegane apa. Oh iya. Ya wis nek ngono ya dipikir sik. Heeh. Aku kok tak ora metu sik ya. Ya men perang sik. Heeh. Ya Pak ya tak tutke ya Pak. Nah ndi? Manut. Sing sarean mau nendi? Woi. Ku tak pecah sirahmu lho kowe. Aku iki senengane kan yo. Masuk ke dalam simbok wis olah-olah. Iya, iya. Seafood. Iya, iya. Kerang, ora doyan kowe kerang ta, Pak? Ra iso le ngonceki to kowe? Ora perkara ra iso le ngonceki, nggo mamah ki wis ra iso. Cangkeme ganti. Wedhus ora. Kerang ra doyan. Kowe iki disuguh apa-apa ora tau gelem rapi. Seafood ra doyan. Sate kowe ya ora cerdas. Aku ki senengane ndok setengah mateng. Oh ya ngenteni sesuk-esuk. Ora antil modar lho, Gong. Nah aku sok setengah mateng terus, Pak. Ndok pitikku maksude. Engko tak gaweke ya Pak, gane aku sayang karo kowe. Ayo mlebu iki selak. Blandang wektune ayo gek. Bojone Bagong iki kon limbukan karo bojone Gareng. Men padha nglipur sanggaring para lenggah. Sangu gendeng apa, Pak? Sak karepmu, sing gampang-gampang wae. Apa, Gong? Jadilan. Lho. Oh, bapak mundur ngedaluk jadilan ora. Santi mulya kesenane bapak ya. Men kabeh warga padha sesanti kamulya-mulya ki ya rukun ya tentrem ya ayem ya manunggal. Ha ta, Pak? Wis gek dunekke dibukani bonang. Tiluli demlang kuwi gugur gunung. Kuwi senengane obo pelok nyuwara pelok barang sampe nake dhewe ra. Yo mangga dados. Sumoso ping rasa jati. Tatan kausa manjemun gumbit sangal sarup. Kena gandaka sapu begawan turun ing ngawi sanggaring para sata kura pating bleber pating coraka tirta mludakaning daratan. Kumrusangyaning Prawadya Bala Mandekata lawan Bindi Pasor tambur miang suling pepandhen dalutek miang suling pepandhen dalutek Dek Pate, pripun Kakang Duna? Lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ing Karang Kadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula ora penak.
Sarsir. Mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Durna entuk gawe napa mboten? Oh. Pancen Boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu njaba ning pancen bocah ora gelem metu njaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus ampun nganti napa gegayuhan anak Prabu Duryudana menika gagar-wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para Sata Kurawa. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa sing palang kudu disingkirake Dipati. Oh nggih, Dursasana. Lho. Oh wis krungu ngendikaning Kakang Mrembanduna nggih, lajeng paringipun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang cicir sapa ing palange karepe Kakang Durna Boyong nglawan Semar. Singkirna ya Dursasana. Nggih, ngestaken dawuh, Pak. Ayo ora ketang klungsu nek melu padha budal. Iso ae kula dherekaken Kakang Mas Moha, Mas kula dherekaken. Keperanggul mungguing ajurit kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungguing aloka Antasena Pakde Surtayu iya. Lah kok dadi kowe ngaglahon ing dalan. Monggo sing ngendikake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nyentulani rembuking Bapa Penemban Sukalima. Bagong pasrah karo aku, Pakde. Perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pakde Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar, aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan yo kuwi bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula saiki Pakde kundur. Lho, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakde arep nekat ana wira-wira entas malam-malam bakal tak putung. Ya, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyun ngapura lho Pakde nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para pepunden Sata Kurawa. Ora usah dadak ndirasa ewuh, pakewuh. Ayo, gage bubarno para Sata Kurawa. Nyuwun pangapura nek aku kurang tata krama karo Pakde-pakdeku Kurawa.
Antarja. Piye? Pakdi Durmagati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak wenehake. Kelakon mati dening aku. Ayo. Ngejauh apa tak wujudi. Wah, lah pancen bocah. Ula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku ding di tanganmu. Melocot siram. Ayo tibano. Mati ae. Modal ae. Wedan. Tanganku keju-keju Antarja. Modal ae. Wah. Aduh. Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar. Menawi kula kaliyan paman tetep badhe maju, menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten kurban. Kula semanggaken. Kose-kose, Sertayu wonten dawuh. Mungsamu sapa? Antasena man. Weh, lah ora pati ndugaman. Tenan to wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula man. Mungsuhmu sapa Kartomarma? Anak kula Pringgondani Gatotkaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula kan. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur, ora iso mabur, li temandang sak pinake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen, ngiwa nengen. Ha iya, karang ya trampil kok garis nggih. Wah. Durmagati perang. Pelang man. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja ki Anake welku dolo cek balep. Antarja. Wah, Antarja. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klidha, kula di anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula man. Nyet ngonten disikut cangkem kula jejit. Barang niku dheweke temandang ngeceban, ngeceban ngenten iki ming tangan siji ngenten. Kula maju sikut cangkem kula tiil. Secandak sirah kula jegloke anu dengkul ngene, deng-gleng-gleng diwalik kayang cengele ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mliki. Sampeyan dadi kula dadi Antarja. Kira-kira iso apa kowe mraktekke? Belum apal man. Sampeyan maju, hop ngandani to joloke bludak. Maju mulai, sikut cangkeme dies ngenten. Terus tangane ngenten iki set, ngenten iki terus tampani tangan kiri jegloke raine jegloke dengkul blek. Terus gondono diwalik antil cengele. Ngenten iki. Oh, ngono to Ping pindho. Oh. Diesit ngenten. Dis wale set ngene terus diganteni ludung ngenten iki. Kewan iki. Makne cilik kok terus dienggo praktek ora. Sapinahe dipun cak madya mawon. Ah iya. Sapa sing urung maju? Man. Kuku lajeng maju, Man. Ya, maju. Wani apa kowe? Wani. Ngomong suwe to, Man? Mung suwe akeh. Wedan. Sapa wae? Antarja, Antasena, Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana. Karo Panakawan. Wah, lata. Gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Nenek iso Antasena, Antarja, Gagah. Gatotkaca
kuku kula dukumba den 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 den. Kok malah montor to? Kuku kula dukumba ndase. Anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh. Maju kukuku. Kula terus mingke kula tantane Dewan. Ya maju. Modar. Ora sembodo karo lenggleleng. Cit. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek nggatekke. Basikur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono? Meman. Sampean weruh. Sampean weruh. Kuku kula mateng. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng gendhewa. Pusaka kula mbet-mbet. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Kesit kaya silit. Katet. Cul. Kena dadane Antasena. Oh, kula joget seneng banget. Nantun jeng. Ketoke kendangane ora ngono ki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantang bae kula seneng sampean krungu kula bengok-bengok. Krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kuku kula balik. Niku tangane Antasena codat nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kuku kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebabe ra urung mati. Ha iya. Jojo kanggo jemparing trai kula kan jliar. Kuku kula kejek-kejek. Dene candane kula jreng dumbulke sabetke sakayake prol. Tiba teng sound control. Oh. Apa? Sound control. Terus teng mriki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Burung kuwi nek nganti ketemu Panakawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta. Aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ora iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cah goblok. Ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? Di. Madhep rene. Waduh. Terus ke ora? Ora wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe areng temi karo aku arep nyocoki panah ki nggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Apa panahmu ngenengi karo aku kok? Mau kena tenan ora? Ora. Sedrata kaya kena. Tak kempit. Edan ran. Aku ki goblok-gobloke wong. Ameng dikempit kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Susune nek ngempit ra mendelik-mendelik. Saedan. Pak Deku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Meng kok pakartine aku ra seneng, aku seneng pakartine lho tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngoningon? Paling jajalan ora. Kok metune arep wani po? Lho, lu menggenahke. Ora arep wani. Ngopo maneh?
karo Antasena wani demen modar apa? Ah iya ta? Wis kono mundur. Mundur. Bali. Patih Sengkuni ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Patih Sengkuni ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Guayane kaya cah nom tak tese. Ya tak bali. Sapa nek iki ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat tiban Sunda maneh. Dadi apa ibarate? Eyang Durna nggawa Sunda manik ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing methuke ndak engko malah katriwandan kula aturi seminggah Ndara mang semingkir Durna kula balekke teng Sokalima ndak dadi maksiat Marika den prayitna semuriris eka balik titi yani gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar mun katon padhang kahanan karang kadempel ya kek lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun menate mangendikake sing endi sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula mbangun karang kadempel ya nek pancen ngono aku njaluk pamit aku tak nganti adhiku wis anggeni sowan Siwa Ndhuwarawati nembung Sekar Cangkuk Wijayamulya nggih menika malah prayogi Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adhiku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun pustaka jamu semyang jimat lima sada. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka Kyai Nenggala lan Alugara. Matur nuwun, matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampeyan kudu iso gawe cara, aja nganti gawe kapitunane ingkang rama sedayanipun. Ning sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Njaluk pangestu ya, Kek. Nggih ngatos-atos. Siwa Semar nyuwun pangestu. Nggih, Den. Ya, Siwa Semar nyuwun pangestu. Muga-muga kesenggadan penjangka kula, Ndara.
Jawata kang amurwa langaning kalang panaglar pandhan muncar tinon lir kekonang surm sorotetan padang Yayi Janaka unun timbalan Koko Prabu Werkudara usawetara dadi penggalianing pun ngakang pendak-pendak Pandhawa mlumpuk ana ing Praja Ngamarta. Lah kok dadi ora katon putramu Werkudara ingkang katon sowan ana ing Praja Ngamarta. Malah piranganing putra ing Madukara ndak pespadake. Ora ana suwaning si Abimanyu. Arjuna putraku menyang endi? Koko Prabu. Sampun sawetawis sugi kula mboten sumerep dhateng putra Paduka pun Abimanyu. Malah sak mangke jaring para nayaka ing kasatriyan Tanjung Anom bilih Abimanyu sak mangke mindhang saking negari utawi kasatriyan Tanjung Anom semono uga. Wah, Antarja Gathot lan Antasena uga ora sowan ana ing Jodipati. Aku dhewe ora ngerti menyang endi dunune anak-anakku. Ning gandeng tumrap aku, Antarja Gathotkaca lan Antasena kuwi bocah nom sing lagi rumagang. Mbok menawa ana bab lan ana perkara sarta nedhengi lagi seneng srawung kalawan kanca-kancane sabarakane barep kakangku. Nyat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surm sorot etan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga dereng ngantos paripesame Mbawacana kasarusaning Raden Abimanyu sumawana Raden Gathotkaca dumraja tanpa lalapan Tanjabala Mandhawa ya gumulung mangung siring sata Kurawa
Selamat lakuning Kurawa Hene patine Sang Abimanyu Kena ing citra tandya Sang Satyaki magut ngambil sanjata Abimanyu ana wigati apa dene sowan tanpa tinimbalan lan nembe wae dadi rasananing para pepundhenmu Pandhawa inggih Prabu sewu kalapatanipun ingkang putra ing Tanjung Anom kula nyuwun pangapunten krana sawetawis wekdal kula boten sowan wonten praja ing Ngamarta krana nderekaken sangganing para kadang ingkang kapandhegan dening kadang kula pun Yayi Wisanggeni sowan dhateng Karang Kadempel inggih menika hamba bantu dhateng bot repotipun Siwana Yantaka Kakang Semar Darbi gawe apa kulut netepi dhateng menapa ing sampun sinasmitakaken dewa tumraping kadang kula pun Yayi Wisanggeni bilih Siwana Yantaka wonten salebeting pasumpenan katingal mawa cahya tuwin namangku Sang Hyang Candra tumunten Kyai Semar badhe gadhah damel mambangun desa namung kemawon wonten syarat srana ingkang kedah linampahan apa syarat sranane nggir putraku Tanjung Anom mboten sanes kejawi namung ingkang putra pun Abimanyu dinuta dening Kyai Nayantaka supados nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sadawa Abimanyu kula wonten paring adhawuh apa kira-kira Kakang Semar mestine ora bakal nambuhi babagan pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada yen to pustaka Jamus kelima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa kuwi panguripaning kawula sak negara Ngamarta monggo ing atase Kakang Semar mung butuh kepengin bangun desa wae lah kok dadak abot temen syarat sranane kudu mboyong marang pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada kulub atmajaku bocah bagus mula bali marang Karang Kadempel matur marang Kakang Semar yen to Pandhawa ora keduga ngaturake pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada nanging bakal ndaturake pusaka lamun Kakang Semar bisa ngendikake apa to ingkang dadi gegayuane dene dadak mbutake pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada kulub nuwun pangapunten Bu Haripaksa ingkang putra ing Pringgondani kemunjatun samadya Kanjeng Prabu monggo kula sampun kebacut prasetya dhateng Siwana Yantaka menawi ngantos Gatotkaca mboten kedugi mboyong pustaka Jamus kelima Sada sakmangke badhe tetel kasatriyan kula dene kula sampun sumpah prasetya parandiri mboten saged linampahan mrengking saking menika kepareng mboten kepareng kula badhe nyuwun pustaka Jamus kelima Sada upami mboten dipun parengaken dinten samangke haluwung para Pandhawa mboten ngakeni ingkang putra minangka dados putraning para Pandhawa nanging mlayu paduka maringaken saestu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wong Sedewa kula wonten maring adhawuh sira siadya aja nganti wedi kangelan pisan ingkang padha bandha yudha aku ora kepengin kawula negara Ngamarta weruh Werkudara ngajar kelawan anake Janaka milara kelan atmajaning Si Abimanyu Sedewa
kaya ora ditata. Wah, ing atase kowe anak Werkudara bobote mulih milih bobot Semar mbangane wong atuamu. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi sampun laturaken menika sanyata sampun kula ucapaken mboten namung wonten ing lathi nanging wonten ing ati. Menawi kantos kula mboten sagetaken ngaturaken pustaka Jamus Klimasada. Badhe wirang bebarang raos ing manah kula luwung baya tekaning pati modar tenane. Abimanyu anakku cah bagus. Abimanyu anakku aja banget-banget nggomu gawe wirang marang wong tuwa. Kanjeng Wong Prabu kuwi sesemban wong atuamu Koko Prabu Puntadewa kuwi banget ndak aji-aji. Lah kok dadi wani kowe matur ingkang kaya mengkono padha karo kowe ngorek-orek marang pasuryaning wong gerak. Kula nyuwun mampunten Kanjeng Rama. Menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng labetanipun Kyai Semar ingkang tansah momong dhateng jengandika Kanjeng Rama sarta angulataken dhateng Paduka ngantos sak mangke Paduka jejer minangka dados langing jagat lan curing bawana menika mboten merucut kaliyan labenanipun Kyai Semar Badranaya mulang karo gerangan. Kaca ngono timbalan mundhak dadi rasananing para kamula sak negara Ngamarta ingkang padha ora seneng ingkang padha ora demen lawan sira lan bapakmu padha keplok-keplok mung perkara kaya ngene lha kok dadi nganti gegeran. Nggih Kanjeng Paman keparingipun pustaka Jamus Klimasada nadyan tanpa dingerteni dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa nanging tak pundhut saka ing pagedhongan pusaka para paduka gawanen aturna Kyai Semar. Kanjeng Rama lan Kanjeng Paman aku mengko sing ngurusi wong tamu mbok Garu Kaca. Lah kok si Adi mapan ana ing kene. Mugi andhatosna ing kamuningan. Sedaya sampun dipun dawuhaken dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa kula nyekedah ngrampungi perkawis menika. Krampungane piye? Pustaka Jamus Klimasada kula aturaken dhateng putra Kamas. Wah, ora edan. Ya aja ngapusi karo Werkudara. Mboten. Mal samangke Garu Kaca pun Abimanyu sampun wangsul dhateng Karang Kadempel. Wah, jambrok tuyak monggo kula dherekaken. Goncang kancing langit kelap-lapaton lur kencanging risang mawa gandrung Antarja inggih kula ingkang sowan
parang aturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning awakmu Mandura Tampanono kula menika jimat paripe dayaning kasantosan piye ana apa lah kok dadi janur gunung kadingaren Sirat Majakunjang karep bumi sowan ning negara Mandura sepinten kalempatanipun ingkang putra Tadah Wadana apa pancen sowanmu diutus karo wong atlamu apa ditutup punden Pandhawa apa saka arepe anakku lanang dhewe ih sewu-sewu kalempatanipun ingkang putra Tadah Wadana mugi andados ing kawuningan sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwana Yantaka lho Semar Badranaya ih kasinggihan mekaten eneng apa nalika semanten kula nderekaken sanggaring para putra Pandhawa ingkang sampun nampi sasmita bilih kinen caket kaliyan Kyai Semar sabab sak mangke wonten madyaning pasumenan Kyai Semar kadidene amangku sanggiwang rembulan wekasan raganipun Kyai Semar mencoro mawa cahya tumunten sinten ingkang caket kaliyan Kyai Nayantaka badhe katularan sing inggih menika sorot ingkang mapan wonten angganipun Kyai Semar wekasan tumunten kadang kula pun nyayi wisanggeni ngirit para kadang sedaya prapteng karang kadempel jebul nyatanipun Kyai Semar badhe anggayu utawi badhe ambangun desa namung mugi dados ing kawuningan sedaya ingkang dipun tindakaken Kyai Nayantaka menika mboten badhe saged kelampah tuwin mboten saged kasembatan menawi mboten saking pambiyanipun Padukawa Mandura lah terus aku to piye Padukawa Prabu kedah maringaken ngambil pusaka Mandura lho pusaka Mandura apa Kyai Nenggala Tuwin Kyai Alugara kula suwun ngambil badhe kinarya sarasana pembanguning desa Karang Kadempel Siwa Mandura Nenggala Alugara kasinggihan mekaten Antarsa Naka Baginda nggih wonten dawuh apa ingkang mbok aturake mau banget nggone ngiyas marang Nata Mandura Prabu Baladewa kowe ngerti jagat gumelar iki ora ana ingkang jejuluk tiyang agung jaba mung Nata Mandura Prabu Baladewa selagine Nalendra sak pepadaku wae padha ngakoni marang Nalendra ing Mandura lha kok dadi ming derajate Semar kok ngiyas marang Nata Mandura lha kok ming derajate Semar kok ngilani karo Nata Mandura Prabu Baladewa njur saya tak takon karo kowe Semar iki derajate apa ing atase mung kepengin bangun desa wae dadak nganggo syarat srana pusaka Nenggala ki pamunahing satu sekti Kyai Alugara ki pamunahing satu sekti kuwi dudu pusaka baen-baen nanging paring Sang Hyang Bathara Brahma duk aku nglakoni tapa ning tengah ngalas yen kudune Semar ki nyawang karo jejere mung Panakawan mung loro saudon telu saurupan jejere ming batur golek syarat srana ya aja dadak nganggo ngasorake marang derajating Nalendra yen kaya ngono kuwi tak anggap Semar kuwi ngina karo Nata Mandura Semar kuwi ngecek karo Nata Mandura Antarja Nyuwun pamunten bebasan sampun ngantos kok namung prapteng antaka nadyan dados bledug raganipun Antarja trimah kula mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi Paduka mboten maringaken ngambil wujudipun Kyai Nenggala lan Kyai Alugara lho mekaten sampun dados prasetyaning manah kula well adal jagat dewa pandhawa kono kowe arep nyoba karo Baladewa yen ngono kowe ora wedi karo Baladewa ajrih wae nek wedi bali kula mboten wonten wangsul langkung ajrih kaliyan Kyai Semar menawi ngantos kula dipun dukani dening Kyai Nayantaka sabab sedaya sampun sami nyebat Kyai Semar menika pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap bebasanipun idu dados geni menawi ngantos kula dipun sumpahi dening Kyai Semar menawa mboten nalungsa gesang kula yen ngono abot Semar mbane Baladewa nggih nyuwun pangapunten paripawasa kedah mekaten iblis kowe Siwa Mandura saya sepuh ora iso meper mubal babaling kanepsun mula sara karo Antarja sak gelem-geleme
Apa dianggep aku kalah karo sampeyan? Yen pancen sampeyan ora kena dikandhani, sampeyan ora kena dileremake rasane. Hayo. Tak ajangi jembar legane atiku, Antarja ora bakal mundur. Padange wani, petengane apa meneh? Wah! Yata laruta saking Guca Sangkara kula yen amutusa sangsi. Wah, tobat kok dadi malang krek ning ngarepe wong tuwa. Wis tak antepi, Wah Prabu. Yen pancen sampeyan disuwuni ngambil pusaka, malah sajake duka yayasinipe Malasara karo Antarja. Aku ki menungso. Nadan aku bocah wingi sore nang kedurungan rasa. Aku yang dijiwit ngrasake lara, yang ditabuk ngrasake lara, apa meneh dicempalani dening Wah Prabu. Ayo, nek pancen Ratu Mandura ngejak Sulaya karo wong jangkar bumi, tak jange jembar legane atiku. Wah, panusmane jajalan wani karo Ratu Mandura, njaluk mati cara piye? Koko Prabu, Koko Prabu. Lho, Kresna, inggih Koko Prabu. Wah, panusmane jajalan Antarja kuwi kandhane lho. Menungsa sing jeneng Antarja kuwi kandhane lho. Sing grang ora mulang, bapakne ora mulang unggah-ungguh. Ing atase bayi wingi sore wani karo wong grang. Antarja, wonten timbalan, Bu. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Mandura? Nuwun pamunten. Estunipun kula namung badhe nyuwun ambil senjata nenggala iki ing Alugara. Kinarya syarat srana Siwana Yantaka anggenipun mangun desa. Nanging sajaipun Siwa Mandura malah duka yayasinipe. Kula dipun cempalani, kula dipun ajar. Satemah katetangi raos sing manah kula. Kula menika nuwun sewu. Dipun lairaken menika wujudipun satriya. Menawi ngantos kula dipun pala kados mekaten, monggo kula boten wantun do nyono cerak nyono. Dikira Antarja ki wong jirik getih wedi mati. Koko Prabu? Nggih. Menapa Koko Prabu sampun ndhawahaken asta kanpun Antarja? Ya, pancen tak sengaja. Men bocah iki melek. Takon bali nang Karangadamel ora gelem malah nantang karo aku. Lho, kowe nantang Antarja? Mboten, kula mboten nantang. Malah kula kebaing tata krami, kula kinten mboten singlar saking unggah-ungguh. Nanging sajaipun Siwa Mandura menika ingkang nuwun sewu, mboten saged meper dhateng mubal babaling kanepson mekasan kula dipun ajar. Nuwun sewu, Wah Prabu Ndarawati menawi dados kula dipun dawahi asta utawi dipun jempalani dening Kanjeng Wah Prabu Mandura, tartemtu panjenengan Adipati Runtik penggalipun. Koko Prabu? Nggih. Saenipun samangke tinimbang perkawis menika mboten rampung, kula nyuwun ngambil Kyai Nenggala kalan Alugara. Lho. Sing dhewe iki jane sapa to? Semar apa kowe? Inggih, kula ugi nyuwunaken ngambil Kyai Semar. Kose to. Lah kok dadi kaya mengkono? Supados kula wonten rencangipun. Lho. Kancane piye? Sekar Wijayamulya uga dipun beto Antasena. Lho lak dika Antasena rego ngopo? Ngendikanipun dipun utus Kyai Semar. Samenika mangke dipun tonton kemawon. Niatipun Kyai Semar menapa? Lah kok nglumpukke pusaka wonten Karangkadempel. Monggo sak mangke panjenengan kula aturi rawuh wonten ing Karangkadempel ngaturaken Nenggala kaliyan Alugara. Lho lah Semar kok dadak nglumpukke pusaka iki karepe nggo ngopo coba?
Andya para Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa ambahungke ing Ndarasena matur nuwun nggih. Iya kek padha-padha Ndara Gatotkaca matur nuwun. Iya. Jiwa Semar. Ndara Antarja kok dereng ngaturake napa sing pun mangsanggupi. Anggen sampeyan kepengin utawi sagah ngaturaken pusaka. Siwa Semar nyuwun pangapura. Pusaka diasta deweni Kanjeng Prabu Mandura. Kok sik Kakang Semar, aku tak takon. Lah kok dadi werna-werna penjaluke Kakang Kayantaka? Ya kuwi manunggalake pusaka telu. Wijaya Kesuma, Pustaka Jamus Klimasada lan Alugara Kyai Nenggala. Alugarane Kyai Nenggalane dereng ketok kok Prabu. Nggih. Alugara Kyai Nenggala dipun dadosaken setunggal mriku. Lho jane areng apa to? Mang dadekke siji riyen to. Dadi gatekke. Mbok menawa suda payu mayang bisa dienggo lakone iki apik. Sedikit tapi bermakna. Bermaknane nggo napa ngandel. Niki pancen wis didhawuhi dening pukulun Sang Asih Prana. Oh, piye? Nganggo marsih, Asih kok marsih. Marsih. Kudu dadekke setunggal niki. Nek cara sakniki kekuatan telu niku dadi siji terus mengko wonten sunar sing munggah wonten langit. Oh piye kaya film modern ta? Kaya Terminator ta, Tru? Kok bayangke ngono kuwi, kok bayangke. Oh iya. Pancen syarat niki dadi srana. Iya menika tumedhaking kanugrahan ingkang nami Wahyu Pamomong. Piye, Tru? Sip ta? Heeh. Duka kang napa sampeyan napa kula niki mung kari manut keparingi sing gawe jagat. Merga Pandhawa niku pamomonge wonten kalih, Sinuwun Ndarawati kalih Semar. Kanthi sarana pikantuk Wahyu Pamomong niki pusaka dipun pendhet piyambak-piyambak. Yo. Janowo pusaka digawa. Inggih. Ampuh-ampuh ya, Tru. Ayo kekuatan pusaka kok. Niki dadi syarat lek kula iso mbangun desa merga wis sinampiran pakanan menapa dados pamomonging para kawula. Muga-muga mujudaken desa ingkang gemah ripah loh jinawi.